Sibuk teman, Mak. Iya. Aku gawe nasi bakar karo es cincau. Es cincau? Iya. Nasi bakar es cincau. Iya, cincaune ya gawe dhewek. Arep sapa? Niki ana telepon mamake Mamet karo Mas Gondrong karo Sintar dolan ngene. Oh, dolan ngene. Iya. Mas Gondrong ge? Iya. Mas Gondrong. Sie. Mas Gondrong. Assalamualaikum, Lur. Selamat pagi menjelang siang. Ketemu maning karo channel Lelik Marjaur. Udah ditidok kena kaki nek. Apa you wish ditidok kena? Apa? Iwak apa ya? Tengiri apa-apa tapi wis wis rasane wis ana rasa-rasane mandan asin nggih. Makanan favorit e biyunge Mamet nyong ngerti. Gesek. Asin ya. Oh iya. Undane kok gawe nasi bakar dicampur iki ya. Oh iya mantep iki. Jos. Nduke ya nduk asin ke mangan favorite kaya kae. Oh iya iya iya. Iya. Oh pelengkape piye? Gorengan tempe karo gorengan tahu mengko pelengkape. Ya wis bu. Eh cincok. Buket banget. Ya wis mangan. Mangan godhong kono bae, mangan godhong. Nih Lur, godhong gedange. Oke. Godhonge be sing bagus kuwi godhong gedang awak. Oh, gedang awak. Iya. Iki de. Karo santen. Karo santen. Kuwi iki godhong apa kuwi? Iki godhong. Godhong salam karo sereh. Godhong salam karo sereh. Iya. Ki terus kene ngapa kuwi? Iki kena gawe es cincau ki gudane, gula merah. Oh, gula merah. Siap. Oke, Mang Bunda semangat wangi Lur, dari Lomboke. Ser. Kris. Asin kesayangannya dengan Mamat. Oh iya iya iya. Ini ngerti kok ya Mur? Ngerti lah, aku kan punya kane. Ide. Ya Lur, gulanya kayaknya wis ancur, mandan kental gue. Wis mandan kental wis. Tas. Dari proses mulai ini cincau nek. Oh siap. Daun cincau. Iya. Sarate nggih wis dadi wedang wis digodhog. Wis wedang mateng. Iya wedang mateng, tapi dingeti maning. Iya. Anget-anget kuku go ngejeri piye supaya cincone mentune akeh. Iya. Ya Lur. Proses gawe cincone wong lambat bener ya nggo tangan, sing penting bersih Lur. Siap. Nggih. Dari disaring. Ya asile dia. Nek. Ge usar kentel kowe. Mbok sedenya teka wis dadi. Wis kenyal, agrek. Iya. Ana Lur bungkus. Nasine terus sayure. Kemangine Mur, kemangi. Dirapina golong golong terus sing kenceng men gemping kok dibakar dirapina. Jenuh. Ndi kenging apa? Iya, dari ngrapina main dibakar gempi. Iya. Berkuwi langsung dibakar ya? Iya. Siap. Ya wis uli. Di piran, Dik? Telu. Kayak apa, Jel? Iya.
Maning. Proses bakare, Lur. Tuk loro bae. Bur. Kene diketok mung ngene aja ngepeso. Lalen. Diwali kahe, Lur. Anu ora diketok sih. Panas kan karekinya. Lundung. Ini pada tekak. Iya. Mur, ki mur dulu pada tekak mur. Temune teku lesrek dewe. Salaman banget. Sel banget di bae sih kan, Lik. Terus gue dengan gue kasih banget. Ini pada nak kono, pada mlebu. Kene lah sisi ler. Lagi ngeteni wedang kok. Cie. Enak keramat. Enak apple. Kalau ini godong. Godong. Godong kangkung. Diunyit-unyit terus jemur remes. Enak ora? Enak. Enak ora Mas Jigo? Enak. Oh, enak. Ini kena ngontu jenengane cau. Ya pada baik. Pada baik. Tapi nek nang Jakarta cincau kok. Mur. Godongnya mur, tok nak. Anu kare apa sih, Lik? Gawe nasi bakar. Mantap sih sama tapi gondrong hari ini. Iya, jere spesial ki ya. Oh, Mas Gondrong. Ya, enggak apa-apa lah. Sing biasa seneng. Ayo dicek priwe iki milih cilik. Ya, mulai ya bisa burung ki. Uwi sayu mulai. Burung dipasrai. Nah, mulai ha. Nah. Suwe. Ya benar to. Cipin dia. Ya. Iya, enak kan? Ya, ya. Gena. Gena yang makan gena. Kan dia gena kok. Iya, biasanya kayak juga. Gena nanduk maning sih. Ki masakannya murni asli gitu lho, Lik. Tapi mana nak? Bener masak mana? Pas banget sih mana? Enak orang ya nasi bakarnya pada enak. Enak orang drop. Tapi pancen nyata kan kita kafe. Kita kita baru sih tapi ya tetap enak banget ya. Enak banget. Pinter lur ternyata ya keluarga Nabi Jungan Mamat rata-rata pinter masak kafe. Siapa yung? Sindairang. Kan gondrong cewek gondrong ora. Tapi pen sudah gara biungnya mamet rata-rata pintar masak abe. Ya ora, ya. Ngaku kok. Sinten. Kok diken, kowe pintar masak ora, Mur? Pintar. Oh, masak. Ah, otak-otak. Oke, nyong, matur nuwun banget ya pada dolan ngene. Ado-ado dolan mangene nyong wis matur nuwun banget. Ngesuk mani ya ora apa-apa, Ling. Ya. Ya sok nyong ditantang manuk pun gawe apalah ya. Ya, oke oke. Mau dikabarin nek arep ngene. Oke lah. Nek kon gawe bunga wis mesti bisa. Ya, ya, wis jelas kowe. Ngerti nyong. Ya, wis masuk. Gondrong pinteran kok menang-menang iki ya. Gondrong kon. Ya iki siki yo. Ya wis cukup semene. Ngesuk ketemu maning. Jangan lupa like, comment.